Alhamdulillahirabbil alamin. Esuk-esuk bisa silaturahmi nang dan Harun bajing kulon kroya Cilacap. Muga-muga paseduluran selawasin dadekno berkah ing dalem samudayanipun. Semoga kegiatan apapun jarsir muga-muga pikantuk berkah, pikantuk ridho, pikantuk izin. Saka wong tuwa, saka guru, saka leluhure, saka Hadro Syekh Asy'ari muga-muga tekan Syekh Abdul Qadir Al Jailani muga tekan Gusti Kanjeng Nabi muga usul tumeka maring Gusti Allah. Muga-muga ndadekno berkah ing dalem samudayanipun. Matur nembah nuwun monggo sedulur samiya latihan kalih silaturahmi berkahe iku nganggo full ning syarate percaya karo mantep. Alhamdulillahirabbil alamin. Mau esuk nang grup rame terus alhamdulillah ana sing japri mergo kangen kroya bajing kulon. Tak kon Sherlock wong ilmune aku kowe Sherlock. Tekan Sherlock kadang takon, komandane bajing kulon kroya dan Harun siapa? Harun Al-Rasyid. Dan Bagana wah yo bola-bali jare rene iki ning ra ngerti nek jenengan daleme kene jan lewat terus. Ya ngene iki dadi bangsa iki seduluran, kabeh disobo, kabeh ditekan sakniki sing lagi pada usum lagi dadi ceritane ana bangser sing melu PWI, ana bangser sing ora melu PWI. Wis ora usah jengkel-jengkelan, ana bangser sing melu PWI ya ngelek-elek bangser sing ora melu PWI. Semono uga bangser sing ora melu PWI jare satu komando. Wis pokoke komandone iki ana ning kepan nang korkel, ngepam nang koryon, wis pokoke mangkat. Bar mangkat mulih ketemu karo anak bojo, kerja saben dinane sesuai bakat lan kemampuan. Sempenting kendil ora jomplang iso udut saben dina, iso kondangan terus-menerus pokoke kuwi wae. Jaga kebersamaan, jaga satu komando katanya. Terus apalagi satu komando berkata apapun kita tetap solid. Ya, terus apalagi jangan sampai kita dianggap memisahkan diri dari kebanseran. Iya, pokoke intine niku dhewe gegandulan karo sarunge ngalim ulama. Sing paling ora apik ki nek melu kudu karo wonge. Nek melu demit lah kowe ora main. Komandone demit ya ora main. Nah, komandone ya isih menungso. Lah menungso ki ya ana duweni pangkat, nama dan jabatan. Jadi jangan dicampur adukkan antara yang ini dengan yang ini. Mbak Blangkon ke silaturahmi nang dinti orang nganggo seragam ormas, nganggone seragam pas duluran ning tetep wae iki ora tau ketinggal bansere iki ora ketinggal. Iki ya merah putih. Merah putih. Jenenge pasti. Seduluran selawase kan ana niku sikire. Wong kang seneng silaturahmi ilmune ditambahi. Amin. Iku wong kang seneng silaturahmi ilmune ditambahi berkah umur uga pinaringan berkah rezeki. Di samping wis oleh berkah umur berkah rezeki tambah maning akeh dulur saha ganjaran diluberi dunya akhirate angsal ridho ilahi. Niku sing jenengane sedulur lah bangser niku min alamatil mahabbah al mutaba'ah niku setengah sangka alamate wong demenke ya manut karo sing dinuti. Siapapun beliau dinuti, ora nana tegese wong menungsa niku tetep dalam kesempurnaan itu angel.
tetep ana luwihe ya tetep ana kurange. Mula nek melu menungsa niku aja delok saka menungsane ning delok saka ngilmune. Insyaallah nek delok saka ngilmune ya bakal khidmah sak lawas-lawase. Sing melu A silakan yo melu A gitu. Sing melu B yo silakan melu B. Sing penting nek cara nyonge aja medhot paseduluran wis titik kuwi tok. Monggo sedulur sing nek dereng nate sowan nggen komandan bajing loncat bajing kulon. Beijing kulon. Kroya niki cedak banget yakin tenan nyombe ngajok bola-bali liwatan kroya jan urung ngerti daleme saiki langsung tak eksekusi. Cedak, monggo. Ora apa-apa nyomong sedulur. Aja terlalu fanatik karo salah siji sing dieloni. Pokoke slow saja. Nek arepan fanatik siji karo wong tuane dhewe ngluhurke asma wong tuwa, salaman sungkem karo wong tuwa, bekti karo wong tuwa, khidmah karo wong tuwa. Nek pan arep fanatik maning nggih kembalikan. Yo padha bali maring kiai kampung, padha bali maring kiai desa, padha bali maring kiai kecamatan ki fanatik, khidmah karo kiyaine, silaturahmi karo kiyaine gitu. Majelis taklim dikunjungi nek sumare diziarahi makbarah nek isih sugeng di rawuhi men uli barokah kiai-kiai desa ki kampung kiai kecamatan ki sing iso nyun sewune mulang muruk sing telaten ya ana alibata sajib ya carane wudu carane salat gitu kaya wingi tak aturke nang nggon jumo wawu alif lam sin tasjid patawas sin patah salam patalam mim dumamu wassalamu munggah tekan para kiai-kiai sepuh luhur munggah tekan Hadratus Hasyim Asy'ari gerak langkah beliau dicontoh gitu munggah maneh tengken Walitis Al-Akhos Sunan Kalijaga gerak langkah beliau dicontoh munggah maneh tengken Syekh Abdul Qadir Al-Jailani munggah dengan Kanjeng Nabi usul tekan Gusti Allah niku pun niku mawon Dalil. Hayo yo men ketok kotok sedikit kaya kiai ngono daftar ulang dadi kiai ketompo apa ora. Ya mudah-mudahan sehat semuanya yang ada di luar dan yang di dalam. Kita doakan aja. Amin. Mudah-mudahan kita diparingi panjang umur sehat. Dimurahkan rezekine ya. Amin. Kanca batir mudah-mudahan sehat semua. Oke, kayak niku saling doa mendoakan semua yang masih dalam Banom Nahdlatul Ulama khusus kanggo sahabat Ansor karo sahabat Bangser diparingi cedak karo rezekine diparingi gampang anggone makarya mapak-napak wonten bumine Gusti tentunipun swakali bakat lan keahlianipun piyambak-piyambak sing bagian mepet tembok ya ben mepet tembok sing biasane nang jamba-jamba yamen ngaji melangkori wis jatahe gawe dhewe-dhewe nggih kaya niku mawon. Kula paling rada ora cocok kok becak-becake, kula paling ora cocok nek ngelek-elek gitu. Mbuh kae si A, mbuh kae si B judule ngelek-elek niku ora becik, riba. Ngalang-alangi kaberkahan. Maneman uripe kula njenengan sami wis khidmah karo kiai kok mergo gerak dan langkah kita sing kurang pas dadi ilang kaberkahane. Emange gampang nyekeli barokah ben ora ilang angel ngomong sithik ora pas ilang kaberkahane apa meneh ghibah dialing-alingi karo kaberkahane niku nate buka tenggen Al-Hikam kaya niku wah umat pokoke udu dulu jangan sampai siku lewat Wis udut. ketemu karo sedulur sing ganteng Ya suwe bae.